nganti ndadekke jugar nggonku nglakoni topo broto iki gareng karo Mas Petruk tak goleki mubeng mingerele persasat tepung gelang kekalangan aku nggoleki karo kowe tinemune ketemu neng papan kene kok mapan neng tengahe ngalas mongko iki ra eneng lengkeng gunung Mahameru iki alas Bombong Wirayang alas sing gawat keliwat wingit kepati satu moro satu mati jalma moro keplayu kowe lunga saka Karang Kedempel ninggal karo tanggung jawab wigatine apa kok kowe mapan ana ing tengahing alas kene kakangmu aku karo kakangmu Petruk nyusul karo kowe sing wigati mung kepengin ngerti apa sebabe kok kowe mapan ana ing tengahing alas Gong wis sawetu bapak kuwi lunga monggo bapak Semar ninggal Karang Kedempel ora dingerteni menyang endi lenggahe bapak saiki bapak kuwi isih urip apa wis ora ana kuwi anak-anak ora ngerti kowe aja gawe butek kahanan sing bening lho kok malah kowe ninggal Karang Kedempel ki niatmu piye sejatine apa kok mapan ana ing tengahe ngalas terus kowe nang kene kok nyebar kembang-kembang pirang-pirang neng ngarepmu dupa menyan ratus ku mendeng kowe iki nglakoni topo pancen niatku aku prihatin kok Dro topo broto heeh kok nggowo radio kok kowe ngerti lah iki mau lagu dayoe teko iki mau topo kuwi ora entuk nggowo apa-apa terus saiki aku tak takon wong wedok burimu kae sapa topo kok nggowo wong wedok arep tok nggowo apa kae abdiku e sing gawene leladi nyawiske ubok rampe garu rasamala dupa menyan ratus sing tak kongkon ora jane kuwi ki ndene niat apa kok lunga saka Karang Kedempel niatmu piye monggo Karang Kedempel iki lagi peteng kok malah kowe lunga saka Karang Kedempel iki sirmu piye monggo bapak ya lunga wis kowe omong karo kakangmu gareng karo aku nek niat kowe arep gawe saya peteng kanan Karang Kedempel kowe kandha wae nek kowe duwe gegayuhan liyane mergo kowe lunga saka Karang Kedempel kowe omong aku karo gareng kuwi kakangmu mesti bakal bantu karo kowe kowe nang kene ngopo lan karepmu piye aku tak takon karo kowe Dro hmm. Aku pancen lunga saka Karang Kedempel aku kisruh gagas bapak bapak lunga kok malah kowe ora ning omah ki rak ya kleru to mergo aku wis bunek tenan gagas Semar wis ana telung sasi iki Semar lunga saka Karang Kedempel monggo kawula Karang Kedempel bareng koncatan Semar ngibarate kaya dene sapu ingkang ilang suwe pating slebar ora karu-karuan ora ana panutane ora ana sing dienggo cekelan ha ta terus aku mumet siraku aku sisan lunga saka kene terus nek kowe wis lunga ngene iki apa rampung perkarane aku nyuwun marang ngersane Gusti aku nyuwun marang ngersane sing gawe urip nglakoni topo iki selama sak suwene bapak ki lunga saka Karang Kedempel aku ki pengen nyuli karo bapak pengen tetep Karang Kedempel ki dadi papan sing ayem tentrem rukun ora ana apa-apa manunggal tetunggalan heeh mula aku njaluk kekuatane dewa supaya aku iso mbangun desa Karang Kedempel lan munggahe nata negara ing Amarta se tanggep kowe iki nuwun sewu gegayamu iki keduren kok gegayamu iki keduren wong ing atase sak kowe kok arep nata Karang Kedempel luwih nata negara Amarta hari potok lakoni topo broto kekuatanmu mungkin rapodo karo bapak Semar kose aja ngono saya ngerti sistemnya pembangunannya bapak Semar ini mengaku aku ini biar nyateti bapak yang bangun Karang Kedempel mula sing wajib nerus ini ya aku kaya kowe ini pancen wangnya pancen ya pinter-pinter ini nun sewu SDM rendah SDM ya apa? SDM ki susu telur madu. Ngawur.
SDM ki sumber daya manusia. Ha kuwi. Ning aku ora ngerti carane. Lah terus aku nglakoni topo? Gegayamu kedurem. Gantungkan cita-citamu setinggi langit. Jika kamu jatuh akan jatuh ke dalam bintang-bintang. Sapa kuwi sing ngendika? Ora ngerti kowe SDM-mu rendah. Iya ya. Mula wong ki aja sok ngembe karo wong giri lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsane iso tekan pucuk gunung. Apa meneh Bagong ki diwenehi pikiran, mula aku duwe gegayuhan. Terus gegayuhanmu, ya kowe mau bangun Karang Kajempel. Nek upama ora kelakon. Sing ngomong ora kelakon sapa? Wong ki nek duwe gegayuhan ki aja mung ditekake ana ing karep tok. Ning tekakno ing tekad, mergo tekad ki pok ing karep. Wong ki nek wis ngopo-ngopo nek wis gelem nekat. Kuwi apa-apa kadang kala sok kelakon. Mula aja gagas karo awakmu kuwi. Kowe ki mung batur, kowe ki mung gedhi bal, aku ki mung kere, aku ki mung abdi. Ning kala mongso abdi kaya awake dhewe ki ya iso mbangun desa nata negara. Ngono ya, Gong. Nek ora saka arus bawah, piye carane supaya pembangunan kuwi supaya apik nek ora kowe karo aku ki niat mbangun desa, Tru. Andra ingkang puspita rum mengkere-kere dadak suluk yes ben kasiring samirana mrih paham ora paham mula tane wangen ngene iki niatku apik to sekar katung ku ngas gandanyo mawe raras renaning driya dipikir-pikir panjen niatmu ki apik, Gong. Ning nun sewu, iki Karang Kadempel ki ana masalah. Masalahe bapak lunga saka Karang Kadempel. Mongko ora ana baban sing ngondo ingkang sumende, banon sing tinumpuk. Ora ana kawula nek Karang Kadempel sing dipamiti karo bapak. Heeh. Lah kok kowe malah lunga? Kowe ra saya kapodo karo kowe ngringkihke karo kahanan Karang Kadempel to. Aku ora wis omong to, Reng. Lungaku ki ora nuruti karo pribadiku dhewe ya ora. Aku ki ora seneng-seneng. Aku ki ora ropian-ropian. Ning aku ki niat mrehatenke kahanan Karang Kadempel. Terus sirmu piye? Sing tok gayuh apa? Pokoke aku arep nyuwuni dipalilaing para Jawata nggonku bakal mbangun desa nata negara. Oh, ngono. Lah mbok munggah ana ing kayangan. Nek ngerti dalane wingi-wingi aku munggah. Nang aku ki ra ngerti dalane ki liwat endi. Jare kudu menek ondo rante. Heeh, nek munggah kayangan ki munggah ondo rante mengko tekan repat kepanasan. Terus nang kono ku ana gepura gedhe ditunggu karo Cingkarabala Balapata. Lah nang kono kuwi ki diteter entuk sowan ngersaning Sang Hyang Giripati apa ora. Nek ora entuk reget awakmu ora suci. Kowe disingkirke karo Cingkarabala Balapata. Ning nek resik lahir batinmu kowe iso sowan ngersaning Sang Manikmaya ya diwaning para dewa. Nah, kuwi sing sulit. Mula aku kangelan nek kudu menek ondo rante. Heeh. Nang repat kepanasan terus ketemu karo cingciripit Cingbol Cingkarabala Balapata. Cingkarabala Balapata kuwi nek aku ora resik, ora suci
diuncalake tiba meneh ning jagat. Ha iya. Bola-bali ngono kuwi ora kesuwen. Mula niatku pancen arep gawe geger kayangan Suralaya sranane. Aku nglakoni topo. Wah. Ngono ya. Jarane wong tuwa supaya kahanan kayangan geger iki kudu nyate iwak gagak. Terus sing geger kudu kayangan ngendi? Demit-demit. Bubar ora karu-karuan, Tru. Wong kowe iki ora ngerti carane topo, dadak nglakoni topo. Ngene wae le. Nek miturut aku saiki mulih. Ya tak dherekke mulih, terus ayo nata bareng-bareng desa, nata negara bareng karo aku karo bareng karo Petro. Nek kowe mulih mengko terus digoleki di dom nyambut gawene, aku karo Petro nunggu Karang Kadempel kowe goleki bapak utawa selak swalike kowe nunggu Karang Kadempel aku karo Petro goleki bapak. Lah arep goleki we nandi, Reng? Semar kaya arep gedene semono kan nek muni minggat lunga karo wong tuwa kok. Nek muni lunga lendelik primpene ra jamak-jamak. Angel Semar kaya golek-golekane. Ngono ya. Ambles kok bapak baline piye? Ngene wae, bapak bali ya syukur ora warisane didum wong telu. Kok iso ngono lho pikiranmu? Lho, kudu ngono, Tru. Wong ki alure nendi? Parane nendi? Semar ki wis tuwa. Heeh. Monggo lunga ora omong-omong. Ya nek ora ana apa-apa, nek kesan jombaya ning dalan. Lho, nek ana apa-apa ning dalan, Semar cilik roro gedhe tekaning pati. Nek nganti ora tinggal wasiat apa-apa, kowe karo aku engko do gelut rebutan warisan. Mula sing adil wae, aku gelem mulih ning ya ngono kuwi. Gah, kuwi jenengane ngami-ami. Ngami patine wong tuwa. Ngono kuwi dosa kok. Ora apik tapamu ora ketrima. Nek ora gelem ya wis, kowe mulya ngono ora sa melu-melu karo aku. Lah terus kowe iki arep ngopo? Wis ta. Engko ora tekan esuk. Tekan esuk piye tegese? Iki aku ya rung dong arep terus e kepiye iki ya rung ngerti. Lah sebab e, wah jan iki nek do njaluk lakon do awur-awuran iki. Do awur-awuran tenan ya. Oh, aku marahi terus pun pening kepalaku. Santai wae. Sing baku pokoknya kowe karo aku rasa wedi. Nek kowe arep niat nggowo aku bali aku ora marem muleh. Nek kowe tetep melu nang kene, ayo bebarengan nyuwun marang panguwasaning dewa. Dewa ben menehi kanugrahan tumrap awake dhewe iso nata negara, nata desa Karang Kadempel. Kowe nek dewa nilsu, aku sing tandinge. Gong. Ora clemongan. Dewa ki ngerti lho. Kowe batin kowe dewa ki ngerti. Nek nganti kemecap, nek nganti tekan kene tenan, nek nganti ana apa-apa terus dewa nesu tenan karo kowe piye? Wis ta, aku topo ngene iki wis tak ikhlaske patiku. Dadi aku mati wis ora wedi. Nek dewa tekan kene aku nyuwun pangestu mbangun desa nata negara ora dikeparengake, ora nyawang wis sapa? Aku sing tanggung jawab. Direng. Hasmi manut, mulih apa nang kene. Nek mulih mesake Bagong. Nek nang kene awake dhewe kesempyoke ngaradan wong Bagong iki wis nekat ngono kuwi. Wis Bagong iki wis muni ndek arep wis ora bakal nyawang sapa wae. Waton karepe iki bener, mesti sapa-sapa diwaneni, Truk. Lah iya. Aku ya kuwatir. Nek nang apa-apa piye, Gong? Ngene wae kowe rasa do melu-melu to. Kowe iki tengok nang mburiku kene, engko nek nang dewa teko-tekan kene, aku sing tanggung jawab. Kowe rasa njumangkake suku ngrem-rem biahake asta. Cukup aku dhewe sing temandang karya. Mati urip tak sandangi. Ngene iki, nggonku arep mbelani kawula sakarang Kadempel supaya urip becik rukun ayem lan aku iso mbangun desa nata negara rek. Ayo. Ayo gak disuluki. Oh iya. Sikro-sikro yen permana kanca. Sikur ngrake nawang sesongko nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadya kurta kura rek kiri kiri
nanggono magawe gelar. Dari ngantos paripurna sami bawa cono kasaru nalika semanten Ndara Dasih karantamaning penggalih Lurah Bagong ngraosi para Jawata ingkang honyang Madyapada nenggih utusan Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah Dewa ing sidhep pangudal-udal Sang Hyang Pikula Narada miwah Sang Hyang Pukulan Bathara Indra tumiyup saking dirgantara merbekung yaning sangya para panakawan. Toto trap silaniro yen ngandika magawe obronto iki kok malah salah alamat. Salah alamat piye? Sirku sing tak kon rawuh ki dewa kok iki malah tuyul. Tuyul dengkul mlocot kuwi dong ora e, Gong? Hah? Kuwi Sang Hyang Pikulun Bathara Antarada. Wah, dewa to? Dewa lungguh ngisor. Wah, dewa ya ana sing elek. Ana. Apa mau dewa kuwi bagus kabeh apa piye? Dibagekke. Apa sing dadi penjangkamu wis kelakon kok. Dewa iki rasah kowe nglakoni tapa dirasani nek niatmu apik dewane mesti rawuh. Jenenge sapa? Pukulun Kaneka Putra. Sing gampang wae Narada. Narada? Pukulun nganggo pukulun. Pukulun. Sarawa paduka pukulun wonten ing wana.
Bombong Wirayang mriki pukulun Bendaran Trada kula ngaturaken sembah pambekti kula kunjuk ibu kulun. Ah kencang Warudayang lak lak long kok malah ngendang terus ora sebutane ngono kuwi. Lah jan wisuh Bagong iki nek ora tatak atine mesti rontok mau-mau. Pak Pong iki sebutane dewa, sebutane pukulun Bendaran Trada. Wah, aku ngaturi tak tundang. Iya Bagong, slamet tek aku nering Sambikala. Kita ngaturke bekti ulun tampa pangestu ulun tanpa nono. Kula pun ulun ya, Pak. Ulun iki wah iki angel iki nek ndelang iki mun nek SDM rendah ning dhek sing SDM rendah dhewe. Ulun iki aku. Wo, kowe ulun apa Petro? Lho, aku. Aku ya ulun. Wo, kowe rombongan ulun. Berarti kowe karo iki padha sak geng. Ora. Ulun ki aku, kowe ki kita. Oh, kita iki ora akeh. Ora, mung siji to. Mung siji. Nene nggih, pukulun. Kula tampi akarya bombong raos sing manah ulun. Anda dosaken suka marwata suta raos sing manah ulun. Dipun sekecaken lenggah kita. Gusik. Sing nganggo basa kita karo ulun ki mung jeneng ulun. Lah nggih. Kula nggih ngertos. Iya neng kita ora sah nganggo. Wah wis ditukokke kok ora dienggo. Aja ngono Bagong, aja gawe. Aja gawe bingung ulun ya Bagong. Ya wis ngono kuwi wae ya. Ah ra ngono malah jelas. Pukulun ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya nala gareng ulun tampa. Pukulun ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Petruk ulun tampa pengestu ulun tampa nono ya Petruk. Kula pun dienggo jimat paripin gayane ning kasantosan. Wonten menapa kita rawuh wonten ing ngarsa ulun, Pukulun? Ben nengke wae ngono. Aku cah cerdas e. Ha iya. Bener to? Bener wis. Pukulun nglaturi prasaja kalian panjenengan ulun. Indra piye iki? Iya lali Bathara Indra. Bagong piye? Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bathara Indra. Iya, ulun tampa. Pangestu ulun tampa nono. Oh nggih. Wah mesake sampean sakniki dhewe we. Lho, dhewe piye? Saplose dono kali kasino mati niku. Indra pun mboten main film. Sabar lho Indra, sabar. Bagong iki pancen bocahe kaya ngene iki. Nek ora tatak tanggo-tanggon atimu, mungsu Bagong iki ketekuk-tekuk kowe nggo. Iya. Iya Bagong aku ijen. Oh nggih, nggih. Damel grup melek. Ora. Wis ora Bagong. Wah nggih sampun. Kita atur bekti ulun tampa pangestu ulun tampa nono. Kula pundi engga jimat paripen dayana ing kasantosan. Wonten wigatos menapa pukulan Bathara Trada panjenengan kita pukulan rawuh wonten ing wana mrepeki anggen kula nglakoni tapa brata semedi malah dining. Ha iki ngene Bagong, nggih pripun? Prata ulun kuwi ora saka pikajengan utawa saka karsa ulun pribadi kuwi ora. Nanging ulun iki diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah supaya mrepeki lawan jeneng kita. Sinten niku Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah? Bathara Guru. Hah? Bathara Guru. Jare guru kok Giri Pratingkah? Jenenge akeh, blok goblok. Jenenge pirang-pirang Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah, ya Sang Catur Bojo, ya Manik Maya, ya Jati Murti, ya Purwakanda lan sak piturute kuwi jenenge akeh. Sapa kuwi? Bathara Guru kuwi. Berarti nek ditulis nang ngarep omah dawa banget ya, Tru. Ora usah ditulis. Kae lho ana tulisan lurah titik-titik ngono kae nek Bathara Guru kan dawa banget. Wis to, gek dibakeke tak keplak mutar kuwi. Kuwi iki dewa tok sepeleke. Dewa cilike. Ming semono. Wah, aja sembrono. Dadi Prata ulun iki diutus Sang Hyang Bathara Guru. Wow, berarti sampean asisten guru. Ya wis sakarep kita nggih kita omong. Ngene ya Bagong, pripun? Ulun jarwani ya. Saploe kita nglakoni tapa ana ing telenging wana iki, ngerti ya? Yen to kayangan kuwi ora tentrem. Lho. Sebabe kaperbawan kelawan jeneng kita nggone nglakoni tapa brata ning telenging wana warsa. Wekasan kayangan dadake gara-gara. Gara-gara iku manduk ning kayangan wekasan dadake para dewa, para dewi padha nungsang puyang gudel bingung.
laku jantrane mergo ora kuat nampa hawa panas sing timbul saka nggon kita laku ta apa Brata. Mula tumuli sang giwang jagat grip latin kautusan lan panjenengan ulun tedhak ana ing Madyapata merpeki kelawan jeneng kita kula Bagong. Ing atase jejering kita ki ming Panakawan, ming Batur, ming kawula cilik nanging bareng Sekung Subrata nglakoni tapa Brata. Wah, dalah kok gedhe dayane. Oh, nggih. Nggih, Pukulun. Lajeng keparengipun Pukulun Bathara Guru utusan kali Pukulun Bathara Trada rawuh wonten ing wana keparengipun Bathara Guru kados pundi? Iki ngene, kita didhawuhi supaya leren nggone tapa. Aja nglakoni tapa ana ing lengkeng gunung Mahameru iki lan ana ing tengahing wana Bombong Wirayang. Dawing Wang Pikulun Bathara Guru, kita kinen bali marang Karang Kadempel. Kita kinen bali marang Karang Kadempel. Kula, ya. Saniki, dina iki uga kita kudu bali ana ing Karang Kadempel. Merga nganti kita terus saking nggon kita tapa, wah kayangan ki morak-marik merga saka daya kita nggon kita tapa. Kula ya gumel lho, ming atase kula niki ming kawula nglakoni tapa Brata, monggo lek kula tapa ya ora pati serius. Kula niku tapa ya sok mangan kacang, ya sok mangan kuaci, nek kira-kira ngelih ya golek bedolan telo. Lah kok iso dadi geger kayangan niku nek mboten kebangetan dewane ora mboten mungkin to. Lho kok kebangetan dewane piye? Lah engke no, ming sak kula tapa kok kayangan dadi geger. Lah kita ki jane tapa ki sedia kita apa to? Apa gunane dewa kok ora ngerti artine menungsa? Gong, gong. Sabar kowe iki ngapa to? Meneng kok. Yen nek cah cilik ngene ora getak-getak. Tuman wae yaene kok klithian. Sesuk sekolah kok laene malah dadi wayang barang. Lah jane kowe iki nek ora jembar artine wis tuwe kawake bocah iki. Rabekno. Lho. Malah kon rabekke ora. Ah, kita ketapa iki janjane sedia kita apa ulun tak takon. Lah pungulan niku dewa mboten ngertos. Ulun ngerti, ning ulun kepengin nyuwun pirsa lan jeneng kita. Yen ulun ngerti kok ulun batangake dhewe iki tegese ulun kok ngasake marang diriku ulun pribadi. Oh, ngoten. Jelase ngoten. Oke, ora masalah. Kula niku ketapa niku nggadahi gegayuhan kepengin bangun desa nata negara. Paham? Ya. Sak banjure, mumpun ming niku. Lah, kita aja nyengitake. Kita aja ndelikke. Kita duwe gegayuhan liyane. Sing luwe wigati Karang Kadempel niku kelangan Semar. Semar bapak kula niku lunga. Lunga tanpa ninggal layang, napa tanpa pamit kali anak-anak. Kawula ditinggal. Nah, saniki kula tak wangsul. Kula tak bali ora masalah. Neng kula tak takon karo sampeyan, Semar teng pundi? Nek dewa ora nuduhke teng pundi dununge Semar, alah dene sampeyan dadi wetek plotroke katoke. Hei. Sembrana ora karo dewa kok sak penake dhewe. Ya men ora digetak ngono lho. Kalah getakan sik aku. Kudu tak getak sik. Bapak teng pundi? Lah nek kita takon Semar menyang endi kuwi ulun ora ngerti. Nah, gunane apa dadi dewa? Kenapa dadak aku bali bareng? Ora ana gunane wis sampean dadi dewa ngakon Bagong Bali saka wana Bombong Wirayang. Nek sampean tak takoni Semar nang endi kok sampean ora ngerti. Lah ulun ki ora ngerti tenan. Ha gunane apa dadi dewa? Wah, waduh modar iki. Indra piye? Indra aja ditakoni lagar syuting, ya Indra. Ngen Bagong ki nek karo wong sapa rumangsaku ki lho Bagong karo sapa-sapa ora kualat. Bagonge waton ledan ngono kuwi dadi apa-apa ki tawar. Apa kok ming dewa daratane tak uyuhe ora apa-apa kok. Ming dewa, santen aku kuwi. Pon mang takon. Kok mang takon? Mang wangsuli. Bapak nang ndi? Wah, trundul tenan iki. Ah, lah iki ana dewa kok kerepotan. Ora repot ning takon sak nyatane. Nek sampeyan iso ngandhake bapak, Bagong, bapak nang kene. Sampeyan mang terus nyerlok kula. Lho. Dewa kok serlok? Modern kok dewa ora di HP nggo ngopo? Iya. Kula paranane bapak ulun Pak ayo kondur. Ayo nata desa mbangun negara. Karo aku Pak ning aja lunga, bapak kagol perkara apa? Mungkin bapak gelem kondur kula ya tak bali.
Nenek kula bali bapak ora ana ning teng atine sedih. Ngopo, Gong? Mangan kewan e. Ora apa-apa dilek wae. Ora apa-apa dilek, ora apa-apa dilek. Antes yang lho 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 lho, aku bareng kok dinesoni ora. Ngoten. Kula tak wangsul, tak bareng karo bapak. Neng, nek dewa ora nduduke bapak, ambok sampean ngruduk wana Bombong Wirayang. Sak dewane kon teko kabeh nang kene. Bagong ora bakal mingset sejangka. Lho, nek ngono tegese kowe wani karo dewa. Lho, wis bengok-bengokke mau kok dikira ora wani iki piye to iki? Iki genah wis wani kaya ngene iki. Wah. Wong cedhak ditandang omah wae. Papa pong ngono kowe. Papa papu bong. Aweku mun kaya dadi ora di ora kualat ngono lho. Ah, cilaka tenan nek carane kaya ngene iki, wah, jan. Ha iki terus aku lar golek-golek bapakmu nek ndi? Ha bapak diratur kondur sik teng Karang Kadempel. Nek bapak mboten kondur teng Karang Kadempel, yakin kula ora bakal bali. Lah nek kita ora gelem bali, ula ning ngeruda paripeksa. Weh, kena pasal kowe. Lho. Pemerkosaan itu dilarang oleh negara. Ngeruda paripeksa kuwi padha karo pemerkosaan. Bagong rasa tok perkosa. Aku pasrah. Ah. Padha wae ora kok malah aku pasrah ora. Ngono. Ngeruda paripeksa karo Bagong nuwun sewu. Rawe-rawe rantas. Malang-malang tak putung. Mbangane Bagong kelangan bapak, Bagong ora iso sida mbangun desa nata negara, gunane apa kula urip teng alam padang nek ora migunani tumraping wong liya. Ora ana gunane. Ambak ulung kula modar cemplungke kawah candra dimuka, kaluan ring ngrasake mbangane urip ora ana gunane uripe Bagong dienggo wong liya. Ora ana gunane Bagong urip ning alam padang pukulun Bathara. Sapa kuwi? Ah, lali kok. Aku krungu keploki dadi lali ya. Krungu keplok kok dadi lali. Sapa, Truk? Kaneka Putra. Kaneka Mawarna-warna. Kaneka Putra. Kaneka Putra. Ya, Bathara Antarada. Jenengmu pira? Lho, oke. Okay. Eh, sapa wae? Lho, kaya iki kepiye to wis geger kaya ngene kok dadak takon jeneng. Aku iki gak ngomong. Lha wis bengok-bengok kaya ngene kok ora ana tindakan babablas. Niatmu piye? Nek arep gawe Bagong Bali ora gelem ya sampean gak nesu, ngono lho. Waduh, tok sepatu sisan kowe. Nyilih sepatune tak ngruthuk kowe. Lho. Nyilih sepatu kok ngruthuk sing duwe karepe piye? Endra, wonten dawuh iki Bagong piye kaya ngene iki, Endra? Ora tatanan panus maning jajalan atus kertane baune iblis lanat. Eh, Bagong. Nun. Kowe ngerti? Iwang Pikul Nerada kuwi sapa? Maksude? Iwang Pikul Nerada kuwi sembaning para dewa. Kami tuaning dewa. Wo, Modin. Udu. Kami tuaning dewa kuwi dewa sing sepuh dhewe. Selagine para dewa wae wedi karo Iwang Pikulun Bathara Nerada kok kowe nyamah marang asmane Iwang Pikulun Kulun Kaneka Putra. Apa tegese kowe bakal ngembari marang panguwasaning para Jawa to? Mboten ajeng nyamah. Ning nuwun sewu, kabeh niku kudu mung sak traju. Nek akon wong mule kula dikon bali niku gampang. Kula bakale bali. Ning kula ya iso ngaturke syarat. Kula ya dikeparengake ngaturke syarat. Syarate waton dewa iso nemokke Bapak Semar, kula tak mule. Yakin kula ora arep wani karo dewa. Nenek Bapak Semar ora ketemu. Angge nyon ngapunten kula ya ora gelem bali. Yen kowe ora gelem bali kowe wani karo dewa. Nuwun sewu apa dewa ki ora entuk diwaneni ya. Apa dewa ki ora entuk diwaneni? Dewa ya menungsa lho, Mas. Dewa ki mung ora kedunungan pati ning iso ngrasake lara, isih iso mangan, isih iso ngombe. Dewa ki dadi kapercayaning sing gawe urip nggone timpriksa marang mobah musih ing para titah. Aja dianggep dewa iki dhuwur dhewe derajate terus menang idak-idak wong cilik kaya Bagong ngene iki. Wah, aku kok merinding, Truk. Lambene turah kok wis aku. Aku yo tap-tapan terus. Ngono. Do mundur ora wani, ora usah do melu-melu.
Lah, kowe nanti aku ora repot arep lunga. Iki bungkusanku. Arep dibuka enake iki nggo sangu topo e. Topo kok nggo panganan ana molen bareng. Ngleh. Ngleh ora. Ora dipangan lho. Lah. Ayo teruske. Iki rumang saku aku malah bingung musuh Bagong. Pancen tak gawe bingung terus karep sampean pripun? Yen ngono kuwi ora gelem bali. Mboten. Yen ngono kuwi wani karo dewa. Mboten ajeng wani. Ning kudu dewa ya iso nuruti karepe Bagong. Ora mung kudu karepe sampean sing dituruti. Niku kudune ora adil. Sampean iku piyais nang dhuwur, lenggah nang dhuwur. Sampean ya iso kudu nuruti kawula cilik kaya kula. Kula tak nuruti karepan sampean. Niku jenenge imbang. Ora sampean tok sing dituruti ning sampean ra nuruti karepe kawula cilik niku mboten apik niku ora iso manunggal. Ah pinter tenan bener. Ah apa kowe? Plembungke sisan kowe. Hei. Dewa arep diplembungke ora kecekel dope. Goleki e. Aja. Ngerti aku dope padake. Angger cah semono ki dope mesti cilik. Wes ngonten niku adile. Saiki ngene, kowe gelem bali apa ora? Mboten. Kula gelem bali nek Semar ya bareng bali nang Karang Kadempel. Nek ora gelem bali aku ingkang rudo paripeksa karo kowe. Nek kula dirudo paripeksa carane cacing niku kok tidak menungso ngulet ora ngrasake lara. Ning butuh males karo sing midak. Monggo cacing niku ora ndek perasaan. Nek sampean ajeng mulo soro karo Bagong, kula menungso. Kula niku titah dimenehi perasaan. Nek nganti kula ngrasake lara, nek kula males karo sampean, sampean aja lara ati. Metu njaba. Piye? Metu njaba. Piye kowe? Dewa. Dewa kok ora tanggung jawab. Hm? Mulane aman-aman bae wong tok-toke njaba. Kaya ngono kok dewa lho, agi aku ora metu njaba. Kowe dewa metu njaba. Eh Sendra metu iki rasa dadak kok kian gulung tak guna. Ora minggat larak dewa mau medal kula nututi karo sampean, Pak. Mudus. Kowe nantang dewa ngono kuwi apik apa piye? Kowe iki ameng-ameng nyawa uripmu, Gong. Kowe padha karo anguk-anguk kawah Candra di muka lho, Gong. Kowe kok nantang karo Bathara Indra? Bathara Indra ki sapa? Ambo. Kok takon aku? Aku ora tau ngulutke silsilahe Bathara Indra kok. Nggo ngopo? Bathara Indra ki putrane Bathara Guru sing nomor 4. Ngono. Nek kowe ngene karo Bathara Indra, mun nganti Bathara Indra ki ngajak kanca-kancane ruang-ruange dewa ngeroyok karo kowe piye? Mongko ana diwaning geni, ana diwaning banyu, ana diwaning angin, ana dewa sing tukang jabut nyawa. Aku ora wedi. Wis ta? Lah kok do ngeroyok karo aku ora masalah, Tru. Tenan kowe ora usah kuwatir karo aku, santai wae. Santai. Tak pethokne nek kowe do ora gelem ngewangi tak pethokne dhewe. Wis ta? Kowe siap-siap wae gareng bedah bumi. Loh. Petro ngabari tangga separo kon ngopo? Omong nang aku mati ngono wae. Aku iki wani kok ming pamit mati iki njur kekuatanmu nang ndi? Nek ya kuwi. Nun sewu ora ana lo tumomo nang becik. Wis to, yakin. Kuwi kaya ngono kuwi digondeli wae. Ngono. Wong tumindak ala iki ora bakal tumomo nang becik. Wis to. Dadi aku tumindak kaya ngene iki aku mbelani karo bapak, aku mbelani karo kawula Karang Kadempel, mbelani karo kawula Negara Ngamarta sing pengin tak tata lan kepengin tak bangun. Mula tak anggap niatku ki apik, nek dewa mudhun ngagro-agro kekarepane Bagong ki padha karo dewane sing arep kisruh karo aku. Lah, saiki mung kari gumantung le mulu nintingi sing bener sapa, sing luput sapa. Kowe saiki wong tuwa iso milahke. Nek sing tak arani bener aku ora usah kuwatir, bener ki ora bakal kalah. Ya sak karepmu ning aku ora ngewangi. Aku ora butuh tok ewangi kok. Kowe iki ora ndek kekuatan kok. Wis si tanganmu ceko.
sikilmu becik, matamu kerok, matamu kuwi. Ngene iki kakane kok matane kerok ora. Heeh ora. Kowe iki ngewangi ya ora ana apa jenenge iki apa undhane apa-apa. Lah nek Petro kuwi ngewangi karo ora iki aku rumangsa ana kekurangane. Kowe ngewangi ora to? Aku wedi karo dewa kok. Hah? Aku wedi karo dewa. Alah dene le gagah. Wanine ngeplaki sirahe bojone. Nek karo wong padha-padha lanang kok rawani. Kok ngono kok? Walah. Ana tuku daster kana. Gek rok-rokan wae ngono. Karo dewa kok rawani. Kowe wani apa kokong? Sing tak wedeni apane? Terus iki piye? Tak wedokke, ora usah kuwatir. Kowe do ngasu kana. Iya. Ngasu ya? Iya. Engko nek kowe mati, aku gotong go bali. Oh iya. Ngono wae pakaryanmu. Nek aku menang kowe melu gleleng. Oh iya. Penak ta? Heeh. Ora rekoso tur kepenak lekmu tumandang. Iya. Kena gareng muleh kana. Nek kowe mati, wis kok ora usah mikir aku mati. Wis to, ora nek mati. Aku nek mati yakin wis to, wis ora usah kuwatir. Ora tekan 40 wae lekmu nyelameti. Mergane itung dinane kowe wis nusul aku reng. Dengkulmu mlacak. Ngedeg-deg iki senengane. Wah, tratap aku ora. Ya sing ati-ati ya, Gong. Wis ora usah kuwatir, petoke diwadhane terus. Ya. Kencang waru doyong pak pong bu bolong alicu di sama singgawi ya nadian orang kabeh para Durandara ingin derek ke kalan tindak ulun nanging kiraku iki wis cukup yang toku dunundung lawan Bagong gane topo oning lengkeng Maha Meru oning wono bombong wirayak nuning gipu kulut Bromo wonton timbalan ingat dawuh ya mau dipati iya wonton dawuh kulun. Dina iki kita aja dikangelan ya, Nggir. Tundungan Bagong dipen bali saka Maha Meru saka ing telenging wana Bombong Wirayang. Sabab kasutapaning Bagong najan Bagong derajate wong aceplik loro saudon telu saurupan Bagong iki mung batur. Mung pono kawan. Nanging daya kekuatane bisa sundul ana ing Kayiwangan Nakaryagara garaning Kayiwangan. Lho, mekaten pukul. Malah samangke ketingalipun Bagong berguguk mutawatun. Piyambakipun boten purun wangsul dhateng Karang Kadempel. Mula kita ingkang kudu bisa mbudidaya balekake Bagong. Merga yen mangan terus-terus Bagong ning lakoni topo wae sing ora tentrem kayangan. I, mekaten. Iwang Pikulun Jatimurti paring dawuh kelawan panjenengan ulun supaya mereka daya piye Bagong supaya bali marang Karang Kadempel. Mekaten Pikulun. Kaya kula mekaten kula nyuwun pamit madhal pasilan utawi nyuwun pamit mapangaken dhateng Bagong. Menawi kula jum sarana arep saged wangsul menika langgah langkung prayogi nanging mlayu mboten sepurun wangsul. Kelalono kula badhe sekedhik paring pengajaran dhateng para kawan Bagong. Ya, ning serti ning ati-ati lho Indra ya. Aja grusah grusu. Arep dikaya ngapa Bagong kuwi wong dugal kewarisan kuwi atmajaning Semar. Semar kuwi Kakang Bathara Ismaya. Mula yen teng nganti Bagong kedunungan daya kekuatan kita aja kaget merga wong kae pancen winong-wong dening dewani iki ngisaken dalu. Nyun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathara Brahma ya mau dipati awat-awatana Indra yen kira-kira keseser musuh Bagong. Emang ngono ya Nggir? Nggih, ngisaken dawuh. Nggih, ngisaken dawuh nyun pamit wo. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Oh,
lamun kawekasan yeka wisanggeni moyo wisanggeni moyo Wisnu Pratinto wisanggeni moyo Wisnu Pratinto hati-hati lu kok aku kok ketir-ketir hatiku niatku ora mbilani karo kowe ning aku mungkur karo Petruk mau kok rasaku kok ora mentolo mulo rasa wedi le nek pancen kowe engko wani karo dewa nek pancen kowe iku kena apa-apa tak bilani kowe lara aku lara kowe mati aku mati kowe lara kowe mati aku mati gong wis rasa kuwatir iki tenanan meming kandhek ana ing lambe tenan gong lahir batin nek pancen tenan ngaturake panuwun ing kang tanpa pepindhan terus ning mungsu awake dhewe iki ora bae-bae iki wong abot kabeh mungsu awake dhewe iki dewa-dewa ha terus piye ora sampe melu-melu iki perkaraku ya ning nek kira-kira kowe weruh aku cilik diajar karo dewa gedhe aku arep dipateni kowe maju ngewangon aku siap rasa kuwatir kok siap aku ya siap rasa kuwatir ning gelis ora ngenteni aku mati lagi maju ya aku kira-kira arep dipateni kowe langsung maju siap ora usah kuwatir tak petoke sik jake rembukan ape-ape nek ora iso jak rembukan ape-ape tak ajare para dewa nek aku kalah kowe ngewangi ora usah kuwatir go aduh tak ceraki cerak tak doi piye maksude ku maksude piye ku aku aduh tak ceraki nek cerak tak doi terus lare mbelani kapan ha nek mbelani mbelani ora sanggup kata-kata sing bingungke kuwi kata-kata sing ora ketemu ngakal kaya ngono kuwi. Serak tak doi, ado tak cerai. Kalimat sing ngono kuwi dihilangkan. Bagong tak ewangi ngono wae. Ora do paham artine kaya ngono kuwi. Oh iya, iya. Sadar ora? Iya, iya, iya. Garen gowo gaman kowe awakmu cilik. Tangane cekor sikile jebecik. Nek kira-kira aku kena apa-apa, maju. Wis, ora usah kuwatir. Kowe karo aku kuwi pinter aku nek gelut timbangane kowe. Mula nek aku gelem ngewangi karo kowe, ora usah kuwatir, Go. Sopo wae sing maju arep miloro karo kowe, aku sing nandangi. Siap. Wong telu manunggal dadi siji ya, Tru. Heeh, pokoke. Tuti lamun gak tututan lamun mangsa prawiro tiktoyo prawiro tiktoyo omong orang guna magawiyo gelariro wang wang omong wah cukup-cukup langsung loro truk mung suwe loro ya loro rene truk ya ngerasa kuwatir pokoke nek kono telu adi ya telu kono loro adi ya loro nah ngono kowe sing mburi ya kowe aku sing arep rada cilik oh mungsu kok milih-milih ora bener ae Indra ya Bagong ndas pundi mulun aku tetep nampa pengendikane Wang Pikulun Bathara Antarada kinen nyingkirke karo kowe kowe kudu bali saka lengkeng Gunung Mahameru ana ing saka ngaras bombong wirayang lan coba bacutake nggon mung lakoni topo yo Bagong kowe bali yo ora gelem bali kowe ngerti ulun sapa ulun Bathara Brahma wow
Betara Brahma itu? Iya. Diwaning apa? Diwaning geni. Wah, wow, ngambil rek. Lho. Diwa geni kok nyilih rek ora. Mesti apa-apa iso kobong ya? Mesti ini. Kowe Baliyo, ojo ngeyel. Ngeyel karo Betara Brahma aja kakon dosa. Kowe bakal tak untapake ya jemlung aku ning Kawah Candra Dimuka. Sesuk mboten ajeng purun wangsul, saniki mboten ajeng purun wangsul. Paribasanipun ajeng ku dewa kayangan ngebyuki lengkaing Gunung Mahameru wonten ing wana Bombong Wirayang kula mboten ajeng wangsul. Yen ngono kowe wani karo dewa. Bagong niku mboten wedi karo sapa-sapa. Bagong niku ora tau wedi karo sapa-sapa. Waton landhesane kula bener. Kula ora ganggu kayangan kok kula nglakoni topo. Tur dewa takut kon golahi bapak kok ora saguh. Gunane apa dewa niti priksa karo mbahmu sing para titah. Kudune dewa ngerti. Wong dewa iki iso nyawang jagat caisine kok. Nek kula wangsul sampean kudu nuduke, "Lho Bagong, bapakmu nang kene iki lagi ngene karo iki duwe gawe kaya ngene. Mengke tak jujuke Semar. Ming perkara kana mong kaya ngono angel lho. Kok kaya didelek-delekke?" Ulun ora ngerti nek ning ngendi bapakmu. Ha kok ngono kok dewa, dewa kok ora awas paningale. Yen ngono kita wangkal. Wis ket mau arep wangkal aku. Wani karo Bathara Indra. Sing tak wedeni apamu? Siap lho, Tru? Iya. Iso nglangkai ku andane Bathara Indra. Kowe kelakon topo ning wana Bombong Wirayang. Iso nglangkai batange Petro. Lho. Kok aku sing dijokke piye? Ya batangku barang urung rampung kok. Oh iya. Kowe kena ngundung aku saka alas Bomba Wiraya. Mati dene aku pangga sayoni. Tot. Ya. Girap-girap. Ah, semak dewa iki ampuh tenan. Ampuh piye? Ngantem aku dies momet aku. Jambak rambutku diantem raiku diel. Kontal aku ora masalah. Bathuk menyunyu ngono kok. Ah iya ditonyo Bathara Indra. Kedua aku ya dicandak sirahe jebleske lemah diek tak ampet ra apa-apa. Sing ketiga aku wis kulino diantem Bathara Indra. Heeh. Diantem nggon bathuk tuwok ngono aku mecicil. Ora apa-apa. Candak silaku jebleske diantem meneh aku ora apa-apa. Ana kesempatan, Tru. Tak candak tane setak dunke sit. Lah kok ngantem wis kaya wuh suwuk
tenaga ku atok ke kabeh. Bathara Indra ngletak. Ngletak jengkulmu atos. Lah piye? Ora kena. Lho. Ora kena, ora kena. Kayane kena ning ora kena. Kuwi jenenge aji lembu sekilan. Ketoke kena ning kurang sekilan. Dewa iki do goblok lho. Aku duwe aji lembu sekilan kowe tak guwang kok to. Mergane wah kowe nek duwe mesti geton kowe. Kayane kena ning kurang sekilan. Geton aku. Tak buang kok ya isih do dinggo. Lho, gunane ngono kuwi saiki delon. Kowe ngantem ora ora kena to. Wah iki mati tenan awake dhewe terus. Ah iya, dewa wis tak omongi ampuh kok kowe ngeyel. Ning mesti ana kelemane, ana pengapesane. Aku yakin saampuh-ampuhe wong mesti ana pengapesane. Saapes-apese wong ning kadang ora mesti duwe kekuatan sing ngedapi-dapi. Terus, Mbok kowe omong. Nek wis tau domongi bapak aku dikandani. Kekuatan kelemane dewa iki nendi? Nek jarene bapak lho, jarene bapak biyen jaman suwe banget aku tau tadi dikandani. Nek kowe mungsuh wong utawa sing derajate dhuwur, kuwi aja ngungkuli karo derajate wong mau. Tegese kowe nggonono lekmu dadi kawula. Kowe mungsuh dewa-dewa kuwi papane ning kayangan nggon, Gong. Nek nganti kowe ngantem dewa kok nggon dodho apa nggon rai, ora kena, mergo pancen wis mesti derajatmu kuwi sak ngisore dewa. Terus jarene bapak nek mungsuh wong sing didaya kaya ngono kuwi ling ngantem dodho medun. Kene ngene. Heeh. Meteng mesti kena. Kene mesti kena. Entuk, entuk wong kuwi ngisor dodho kok. Wah, mati kowe. Wis, ngantem sak tutuk tutukmu aja, ndak tak slentrek ora mules, aja tundang bangkong lekane. Sirah dilungake. Ayo ngantem sak tutukmu. Ayo guys. Persiapan mlebu ICU engko. Lho kok malah sumbar. Sumbar wae yo ngantem. Mati dari aku. Nyo tibakno becah sirahmu. Ayo guys aja omong kowe. Ayo mburi nyo mburi. Mati. Mile gantine dodo apa nyo? Lho ora apa-apa. Ora apa-apa iki padake aku yo anak dewa. Kowe mau ngantem aku ora kena. Saiki nek nganti ora kena, aja dundang Bagong. Apa kira-kira iso ngantem dewa? Kon ngantem tenan. Iso kira-kira ngantem dewa. Kon ngantem tenan. Anteman. Iki merk. Gane pati bodoh mati. Apa wae bodoh. Mati ya. Bodoh. Bodoh. Dikom sukses. Jos wis. Pantem nganti suarane mapok. Langsung wetenge dicekel mules kae. Oh to. Pantem nggon apa? Nggon saklar. Nggon saklar dengkulmu ora. Wis ana Bathara Indra oleh mlaku ngobeng kae ngene. Ayo sambat wae. Amon Surata Jawrata ing pancen pojok Bedaya. Kandhak kowe kancamu. Kakang Bathara Indra mundur mbrangkang. Waduh, mati aku Bagong kok ngerti keringkiane dewa. Lho. Kakang Bathara Indra dikapakke. Wah, edan yayi edan. Nginceng sapenake dhewe. Lha ngantem dipol-polke wong nang weteng semengkring rasane. Aduh. Oh, aduh. Wis kono maju aku tak ora maju. Belum laku kenapa kok. Wah, loro banget. Kena kain kuwi loro banget. Bagong kuku karepe dhewe.
wani karo Bathara Brama tiban daya kemandenku kobong awak mumbuh dadine poho kawan. Kowe ora iso renang to, Gong? Ora iso. Aku dhewe. Ejo ora iso renang, mesti wae tak uncalke ning kali. Nyatane grene Bathara Brama nyemplung kali ra yo blebes kabeh. Lho, ngene iki lho ajar renange lho nggak lho. Lho. Sikile ngisor dipancalke. Wis modar, Truk. Wis modar. Ya kene, tak gendong kene. Nah. Ha, mantap. Wah, kowe ora tata. Wong iki kandhane ya Bathara Brama iki dewaning geni. Genine nyemplung kali, kowe tak uncalke kali. Mangan opo? Mbo iki. Rasane ora karo-karuan ya, Dek. Paling mlebu iwak. Iwak apa? Ora wae, ngono kok iwak ora. Ora apa-apa ora, wis ora masalah, sing penting selamat. Heeh. Wis pokoke diampet, Gong. Wis ben aku apa-apa doyan. Ha iya. Cang gleleng kok. Hei, Bathara Brama rene kae. Yo, aja ngubal-ubal genimu kowe mah. Lho. Masa apa, Brama? Ayo, ijen padha ijen tangan kosong karo aku. Maju, Gong. Oke. Ajarlah. Bathara Brama mundur. Oh ladal. Bagong panjen ora kena dijum sarana aris. Wani gawe begering para dewa. Oh konangan Yama dipati ajabut nyawamu mbok dadine pati. Wah. Jiki api awak jiwi Melayu kok ki dewa tukang jabut nyawa siapa jenis? Yama Dipati ini yang jabutin nyawa-nyawa kowe maju jabut nyawamu modar kini si Jiki awak jiwi kudu Melayu ini orang Melayu mati tenang minggir Gong kowe kalau dikandani orang tak? Nek kowe maju kowe engko dijabut nyawane kowe mati aku kekelangan. Aku malah kelangan kowe, Gong. Kendel ya kendel ning aku hitungan. Kowe ngopo ya cangkeme jebak-jebak iki? Hah? Nek wis wani aja wedi-wedi, nek wis wedi aja wani-wani. Pati uripe menungso iki
gumantung Gusti, ora gumantung Yama Dipati. Yama Dipati urung jabot aku ta jabuti untune. Mulur. Gong, kowe mati tenan. Kowe mati tenan nek musuh Yama Dipati Petro. Mundur. Bisa mundur ora? Persneleng murusa ora bisa mundur. Ora ning aku ngeman rasa to eman. Aku mati wis tak ikhlaske mati to. Aku ora apa-apa tekane mati. Kok nangis? Wedi. Kene wedi kok. Ngono aku kaya kendel-kendel ora. Mundur aku ora apa-apa nek wis tak ikhlaske. Ngombelani karo desaku, ngombelani karo kutoku. Aku ikhlas mati ora apa-apa. Aku ora pendel. Tak tenjang tenan ra mikir kowe ya. Karemu wong. Kowe ya sing tukang jabut iki ya. Jabut nyawa. Ora mbok nyawa mbok apa sing penting kowe tukang jabut itu. Iya. Ayo arep ngopo kowe? Kowe gelem bali apa? Ora. Ora gelem bali jabut nyawamu. Piye? Jabut nyawamu nyawa. Nyawa jabutan. Kowe iso jabut aku, bumi langit tangkep mati dari aku ke wis, candak sirahmu, sendal nyawamu. Wis. Hei. Op. Wah, angel banget ta iki. Ayo, iki nyawa perut iki kaya ngene iki. Ora bakal iso tak jabut. Yama Dipati kok bagus. Nek musuh pono kawan niku kewirangan. Ajeng kula jabut nyawane ajeng kula candhak sirahe angel raja mak lunyune Bul Bagong niku sirahe digrujuk solar. Anggere keneng mlunyu, keneng mlucut, keneng mrucut. Lah cah edan lah kok tadi jenggotmu ilang. Disaut jenggote dijabut sak kayange. Waduh, priye raja mak-jamak. Wene ku nek ngethok mboko sithik krak-krik niku sak gegem mabrol ngoten. Aduh. Panas sih raja macam. Ono janggut kok panis. Ye, iki kok Betara teko dengkulmu kuwi. Ye, ha? Are glelang ya we. Aku padake wedi karo kowe. Ki Bagong kondi diang bengi iki. Ngosasik dewa ayo. Kowe arep ngopo kowe? Arep mbelani wae. Betara Narada ora mundur saka negara. Kok negara ngaras. Pombong kowe ya. Tak katutke dosane. Iya. Iya wis aku tak mundur. Mundur. Iya. Ora mundur sujet wetengmu metu cecule. Wis. Weteng kok metu cecule. Ayo ngomongno kok Bathara Guru ora wedi aku kaya. Kang Rata, kunawi. Sedaya para putra-putra Jawata nungsang puyang gudel bingung. Sami kendang kapracondang. Menika kados pundi? Ah, Dalah Bagong bergugul nutawaton mboten purun wangsul dhateng arah kadempel. Piyambakipun pilih tapa wonten telenging wana Bamba Wirayang wonten lengkeng Mahameru.
ingin dipun suwun Bagong pulun wangsul ini kedasaran timbulipun Kakang Semar Bodrono ya mongko Kakang Semar Bodrono mangertos wonten pundi papan dunungipun ngantos dados dharadhatar ning para dewa kalian pun Bagong ning ngeling-eling gading Bagong menika pancen wong dugal kewarisan dewa bubar mawon mboten kanten-kantenan. Kula semangkaken dhateng paduka menika Bathara Guru. Bagong, kita kena ulun nilekake apa ora pengawas. Pandhita kang ginada wangsit pindha kumbang ngacaping tawang susu angin ngendi nggone hong Truk sapa iki Truk Bathara Guru Hah Bathara Guru koyane wis menyang Loh muridé durung teko kok wis teko Bathara Guru dewaning para dewa ya kluthuk Tokok sisan sing dadi sing ditandhani heeh tangane kok papat ya Truk ora apa-apa Bathara Guru kok wah adus suwi keleke papat beli ngosok suwi ya ben iki senengane karo Bagong pono kawan Bagong konten dawa pe ulun kita ngerti ulun sapa nene nggih kula ngertos paduka pulun Bathara Guru kita kuwi ngerti ulun sapa sesembahanipun para titah ulun dawuh lawan jeneng kita lumantar Kakang Rodo kok kita ora ngestoke nun sewu pukulun kula dereng purun wangsul sebabe bapak ical lho ilang kena ngopo mboten ngerti lalile deleh wis lalile deleh ora bapak iki menungso heeh pokoke murca saking Karang Kadempel kula pulun wangsul mergo kula ya digegawan kepengin bangun desa bangun kutha iya ning kudu bareng karo Bapak Semar nek Bapak Semar mboten kondur kula ya ora arep muleh kita ngerti kita laku topo ning wana Bombong Wirayang kuwi gawe geger kayiwangan mula tumeli ulun urusan kan para dewa ngundurake kelawan jeneng kita kula mboten purun wangsul kita wani karo ulun mboten lah kok kita moh bali tesih kerasan teng mriki kita bali yo mboten Bu Kulun yen kita ora gelem bali tegese kita wani karo panjenengan ulun nyuwun pangapunten nek panjenengan pendika kaya ngoten monggo mawon ning kula mboten ajeng wani kaliyan dewa ngene wae Bagong pripun yen kita kuat nadhai daya kekuatan ulun kita bakal ndak keparangake topo ning Bombong Wirayang nah yen kita ora kuat nadhai daya kekuatan ulun kita bakal kendang kapracundang mbo menyang endi tibane yen perlu tiba kita bakal dadi sarana tekaning pati pun ngoten mawon malah prayoga gong ora edan kowe iki kowe pira gong meneng ah kok minggat bae kana senengane ngegol-goli wong ora kowe nek kena daya kekuatane Bathara Guru kontal kowe tiba sirahmu ketatap padhas pecah modar kowe Truk nek bapak ora muleh aku mati ra apa-apa Truk wis kena kowe muleh kena kena ngurusi anak-anakmu kena aku tak mati ra apa-apa ning nek kowe mati tenan aku kelangan wis to santai rasa kuwatir engko bapak kon gojek karo simbok men simbok meteng meneh engko terus anak-anak aku kaya aku ngene iki ngono kuwi rasa kuwatir to moh aku moh gong wis kowe nek ora gelem minggir malah tak nesoni lho kono mulai kono gong wis ke santai wae are tak rasake kaya ngapa to kekuatane Bathara Guru iki iki kuwi jane ra ndek kekuatan nek ndek kekuatan mesti dadi Bathara dosen us iki kan meng guru terus gajine ra mundak-mundak ketiban guntur geni guntur angin embuh tibamu pono kawan Bagong pon mang tibake nek pancen ajeng nibake guntur geni guntur angin pon monggo kula ikhlas mati ora apa-apa pukul kene margane pati kita pono kawan Thank you.
kapracun dan kuntal kaprapal pono kawan Bagong Mbuh menyangan diti bamurip opo tekaning pati ku dudu perkara ulun ingin bigati ulun bisom nyingkirake Bagong saka lengkeng gunung Maha Meru ana ing alas Bombong Wirayak Kakang Toto Bagong sampun kendang kapracundhang Kakang Kanika Putra kula nyuwun nyowanaken dhateng Yayi Permoni nggih Pandya Bendari Durga kinen suwanun ngarsa ulun Kakang Kanika Putra Pandrawa Tata Gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Kongong Samirana lan Warayang Wisikan Magulingan Limo Kongong Mastu Nama Sidam Sekaring Bawana Langgeng Durga, kula nempang nanti kau yang ada apa pukulun kaget kita ulun timbali kurawalan harus yang mana ipun yang abdi pun Pandya Bendari Durga ini paduka ngawin yang abdi pun permoni pun tendawa timbalan paduka yang katus pun di pukulun Purwadya Bala Jim Setan Periprayangan berkasaan ini lubanas pati ngelenglek balunga tanda Wadya Bala Dandang Mangure kita budalake kemarin paduka mapan ana ing Karang Kadempel mumpung Kakang Semar utawa Kakang Ismaya linggal saka ing Karang Kadempel ninggal Karang Kadempel ana kawan uga ora ana mapan ana ing Karang Kadempel kawula Karang Kadempel jarah rayan dadi panganing para baju barat Pandya Bendari Durga patoban ngaturaken panuwun ing kenan papa pindhan kula dene patuko sampun maring tedha dhateng para wadya bala berkasaan ora usah sakakean gunem sing tanpa guna tumuli kita budal dina samengko nok-nok ngestaken dalu mamit madal masilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Pandya Bendari Durga Nugroh keparengan sama pegati mapan wonten ing sasono paiwahan kepareng nampi tokoh wayang kinaryo nindakaken pagaran ing dalu menika Baik Bapak Ibu hadirin sekalian dan pemirsa yang berbahagia bahwa acara malam ini dirilis secara langsung di televisi Sakti Madiun dan pada malam hari ini setelah penyerahan tokoh wayang yang diberikan dari Pak Bupati kepada Ki Dalang Sinonugroho mengambil cerita Bagong Bangun Desa Noto Kudo. Selamat menyaksikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan sama puji sabar
ingkang sasangka kumanyar. Manggen tanpa siring mas-mas murupeng langit Awikno mastu Bromo Sidem. Awikno mastu silap meringwang jagat karono sirantondo kawisi saning bisono. Sono sinabung nang blokus temasi tantun lambaing budo jinantur tutur katilo tulot tulat melap ting baratio. Binar si tongo pompa pramis koro karono kietum yang jaman murwo. Binar kita mengalot tomangge tekap pasar aning gubito tanbunan geng pralambang matumbo tumbo. Marmo panggung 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 sang Murwangoto sebebian dumadining wayang Purwo ana nggih ingkang mapan wonten lengkeng gunung Mahameru wonten samenaing wana ing kewinastan wana Bombong Wirayang wana gawat kliwat wingit kepati satu moro satu mati jalma moro keplayu parandine ing mriku wonten Titaingo Bathara ing ngedeng Sekung Subroto Semedi Maladining nenggat majane Kelurahan Semar nenggih Kelurahan Bagong donya lampah Semedi madaning wana Bombong Wirayang sawetawis wekdal nampi rawuhipun ing Kengroko Kelurahan Nologaring tuwin Kelurahan Petruk dadya jugar nginyoto apa Kelurahan Bagong mulat rawuhipun ing Kengroko kekalih sigra merwani pangandikan dadi kumangun jeneng pangandika Kelurahan Bagong ing dereng kababaring lisan kapur porisang ing tong Bagong
Dadake jugar gonku nglakoni topo broto iki gareng karo Mas Petruk tak goleki mubeng mingere le persasat tepung gelang kekalangan aku goleki karo kowe tinemune ketemu neng papan kene kok mapan neng tengahe ngalas monggo iki rak ning lengkeng Gunung Mahameru iki alas Bombong Wirayang alas sing gawat keliwat wingit kepati satu moro satu mati jalmo moro keplayu kowe lunga saka Karang Kedempel ninggal karo tanggung jawab wigatine apa kok kowe mapan ana ing tengah ing alas kene kakangmu aku karo kakangmu Petruk nyusul karo kowe sing wigati mung kepengin ngerti apa sebabe kok kowe mapan ana ing tengah ing alas gong sawetara wektu bapak kuwi lunga. Monggo bapak Semar ninggal Karang Kadempel ora dingerteni menyang endi lenggahe bapak. Saiki bapak kuwi isih urip apa wis ora ana kuwi anak-anak durang ngerti. Kowe aja gawe butek kahanan sing bening lho. Kok malah kuwi ninggal Karang Kadempel ki niatmu piye? Sejatine apa kok mapan ana ing tengahe ngalas? Terus kowe nang kene kok nyebar kembang-kembang pirang-pirang neng ngarepmu dupa menyan ratus kumendeng kowe iki nglakoni topo pancen niatku aku prihatin kok Dro topo broto kok nggowo radio kok kowe ngerti lah iki mau lagu dayohe teko iki mau topo kuwi ora entuk nggowo apa-apa terus saiki aku tak takon wong wedok burimu kae sapa topo kok nggowo wong wedok Arduk gua apa? Kayak abdi gue sing gawe ini leladi nyawis ke ubo rampe garu rosa malo dupa menyan ratus sing tak kongkon ora jane bikin di niat apa kok lunga saka Karang Kadempel niatmu piye?
Monggo Karangkademel iki lagi peteng kok malah kowe lunga saka Karangkademel iki sirmu piye? Monggo bapak ya lunga. Wis kowe omong karo kakangmu Gareng karo aku. Nek niat kowe arep gawe saya peteng kanan Karangkademel, kowe kandha wae. Ning nek kowe duwe gegayuhan liyane mergo kowe lunga saka Karangkademel, kowe omong aku karo Gareng kuwi kakangmu mesti bakal bantu karo kowe. Kowe nang kene ngopo lan karepmu piye aku tak takon karo kowe. Tru. Aku pancen lunga saka Karangkademel aku kisruh gagas bapak. Bapak lunga kok malah kowe ora ning omah ki rak ya kleru to. Mergo aku wis bunek tenan gagas Semar. Wis ana telung sasi iki Semar lunga saka Karangkademel. Monggo kawula Karangkademel bareng koncatan Semar. Ngibarate kaya dene sapu ingkang ilang suwe pating slebar ora karo-karuan. Ora ana panutane. Ora ana sing dienggo cekelan. Ha ta? Heeh. Terus aku mumet sirahku aku sisan lunga saka kene. Terus nek kowe wis lunga ngene iki apa rampung perkarane? Aku nyuwun marang ngersane Gusti, aku nyuwun marang ngersane sing gawe urip nglakoni tapa iki selama sak suwene. Bapak iki lunga saka Karangkademel aku ki pengen nyuli karo bapak pengen tetep Karangkademel ki dadi papan sing ayem tentrem rukun ora ana apa-apa manunggal tetunggalan. Mula aku njaluk kekuataning dewa supaya aku iso mbangun desa Karangkademel lan munggahe nata negara ing Amarta. Sih. Tanggep kowe iki nuwun sewu. Gegayamu iki keduren, Go. Gegayamu iki keduren. Wong ing atase sak kowe kok arep nata Karangkademel, luwe-luwe nata negara Ngamarta. Hare potok lakoni topo Brata, kekuatanmu iki ra padha karo Bapak Semar. Kose, aja ngono. Sing ngerti sisteme pembangunane Bapak Semar iki meng aku. Aku ki mbiyen nyateti bapak nek mbangun Karangkademel mula sing wajib neruske iki ya aku. Kaya kowe iki pancen wonge pancen ya pinter-pinter ning nuwun sewu, SDM-mu rendah. SDM ya apa? SDM iki susu telur madu. Ngawur. SDM iki sumber daya manusia. Ha, kuwi. Ning aku ora ngerti carane. Lah terus aku nglakoni topo? Gegayamu kedurem. Gantungkan cita-citamu setinggi langit. Jika kamu jatuh, akan jatuh ke dalam bintang-bintang. Sapa kuwi sing ngendika? Ora ngerti kowe SDM-mu rendah. Iya ya. Mula wong iki aja sok ngembe karo wong. Giri lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsane iso tekan pucuk gunung. Apa meneh Bagong ki diwenehi pikiran. Mula aku duwe gegayuhan. Terus gegayuhanmu. Ya kowe mau bangun Karangkademel. Nek upama ora kelakon. Sing ngomong ora kelakon sapa? Wong iki nek duwe gegayuhan ki aja mung ditekake ana ing karep tok. Ning tekakno ing tekad, mergo tekad ki pok ing karep. Wong iki nek ngopo-ngopo nek wis gelem nekat. Kuwi apa-apa kadang kala sok kelakon.